Ayo Mbak Eka, jumeneng iki nggon limbukan entuk suwe-suwe lho iki. Oh ngaten to. Goro iya. Oke. Ayo Kak. Mbak Eka. Yo. Eka uget. Eka nang ngisor, nek kowe nang dhuwur apa-apa, Jak. Nah. Oh, kacak yo ra sepuro wae lho. Masa Alhamdulillah. Untung iku dudu jodohku. lah terus Umpamane jodohku. heeh. Anak-anak prasa botol aqua kae. Cuilik kae. Ya ngono ya enggak? Iya ngirit panggonan nek lunga dede yember. Lah nek dhewe iki apa cetul? Apa ada ember iki. Bapake cilik, ibuke cilik-cilik. Penak ngono lho ringkes. Iya. Nggih. Selamat malam, Kak. Nggih, selamat malam, Byung. Ngaturke kelawan para tamu lan sing aku ngandhal Pak Suradi. Nggih. Menika tamunipun kathah kangen nggih, Byung, suasana nganten iki. Wah, kangen pol tenan. Nggih. Aku sok nganti kegawa ngimpi kok, Kak. Ngimpi. Ngimpi rumah saku ki aku lek jagani ngimpi to. Nggih. Heeh, engko lek ngimpi mayang kan aku ora bingung. Aku arep turu wis macak ngene iki. Wes sak wayah-wayah ngimpi mayang kan rada dandan langsung mayang ngono. Boyo ajeng sare iki jenengan macak ngoten niku. Macak ngene iki. Mulai ngimpi sak wayah-wayah mayang kan wis dandan ngono lho. Oh, untungnya aku ora rono ya. Lha apa? Rono tak video. Lho iso. Ki dalang ki po stres aku ya. Ora saking pengen-pengen. Wong turu kok bes kapan jarian kok. Lah saking kangene karo suasana ngene. Oh nggih. Nggih, wilujeng dalu para tamu sedayanipun Bapak Ibu. Derek tetepangan menika kula Eka prihatin ningsih Bapak menika. Saking Sragen. Seragene pundi? Sragenipun nggih menika Sukodono, Byung. Sukodono. Sukodono. Suka ki seneng, dono ki weweh. Dono ki weweh. Dadi kowe seneng weweh. Seneng weweh. Aku kok ora mbok wehi. Gak cilik. Ala sithik e lho. Mah, Alah. Mbok entang to? mongko aku mbok entup. Wis mau duwe entop. Enten ira ketang cilik nduwe. Mesti nduwe iki. Wingi ngerti kok. Ngerti? Kula nguyuh nang mburi kok. Heeh, terus Endi apa kowe kae? Aku no Lebih kae. mbok kira suwe ta aku lho kae. Kaget kok. Kaget piye? Wis ning petengan nunul-nunul. heeh. Kayak tak kira ki anak gajah. Kok iso? Lah nek gadinge telalene tapi cilik. Tak kira. Aku yo kaget. Oh iya. Kaget lek. Aku suwe-suwe iso iki kenger lho engko. Wis omongan ngene lho. Lah terus piye? Wis munggah Kak. Lah aku rada rene. Ngono lho aku ngene kan ya iso adep-adepan iso omong-omongan apik. Nek aku ning ngisor. Nah. Ngene dadak blangak sithik. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Golekne posisi wuncek ki pancen angel. Heeh. Kene Cek. Nang dhuwur kene. Ngono wae. Kene. Pindah mriku Iya. jenengan tut mengke. Ora. Kene rada dhuwur ki lho panggonge. Dadi kan yo cetok, kowe omong-omongan kan cetok karo si Eka lek posisimu ning kene. Nggih. Dene kok gulune gen ora tengeng terus ngono lho. Nggih, riyen gantos mik riyen. Wis wonge yo cilik kabele cendak. Ha iki kabel Pak Angkor aku ora nggo kabel. Nah, kene posisine mawon nonton. Sami. kurang dhuwur. Nggih kirang to niki. Kon mriki lho. Pak, ampun sembranan lho, Pak. Nah, ini lak ketok. Masuk. Ya Gitu. ampun. Ketok lah. Oke. Tadi sing mirsani sing mburi kono ki weruh raimu ki modele kaya ngopo?
Ngapunten le Bapak sedaya kemawon ngapunten. Nggih. Nggih bapak-bapak niaga. Nggih. Yen kula nrunyak enten mriki niki mergo padalang. Iya. Ngene iki yo mertandake yen Pak Suradi paman aku ning kene iki lho. Ah, Iki Pak Suradi iki mentaati peraturan pemerintah. kok iso? Kalau punya hajat harus menjalani protokol kesehatan, Jaga jarak. menjaga jarak, terus menyiapkan tempat cucian tangan Weh, ya dengan air yang mengalir. dengan air yang mengalir. Air mengalir. Kok iso? Jadi aku kan kaya tempat cucian tangan. Ah, Jadi para tamu mbok bilih mangke badhe kondur ajeng cuci tangan pinarak mriki. terus Napa jenengan ajeng cuci tangan? paling banyune kursi cilik ngono paling. Sili yang penting kan mengalir. Nah, mengalir. Ya. Atur le. Ya. Wong kok didarai Rambutnya dipateni. prewangane Pak Kangko lho ngono-ngono. Ah. Panas lho ka rumangsamu iki. Ora apa-apa. Menengah kene. Ora apa-apa nggo lampu iki Ah, panas. nek kok. Ben gede, ben gede. Nggih, Pun. Nah, iki. Nah, Aku merinding ya. Aku. nyapa? Aku samar aku. Nyapa? Nggon dikrowok kene. Ora mosok Pak Kangko yo nganu. Ora lah, ngopo paling yo samene. Penasaran kok. Iya Kak. Ya ngaturke tembang ya, Kak. Nggih. Heeh. Menika kula nggih matur nuwun kalih kadang-kadang SKFC. Betul. Nggih menika ingkang ndhawuhi kula Pak Tarno Tania Jaya nggih Betul. piyung nggih. Heeh. Kalih Iya. bos ikin. Iya, Semuanya saja lah. Ngaturke tembang apa senengane? menika remenane podang kuning. Udang Niku- kuning. niku Pak Tarno. Mau pun pesen. Ah. Niku yen Pak Tarno. Mau ya Yen entuk. para admin iki ora podang kuning. Apa? Tondo moto. Oh, tanda mata. Nah. Nah, awakmu ya entuk tanda mata kok anu, Pak Tarno Tania wis titip aku mau. Matur nuwun, matur nuwun. Iya. Apa? Donga. Ora apa-apa matur nuwun. Kuwi malah aji selawase. Bener Donga kok. Awet. Ki sing dhisik jar baturke. Sing ingkang mundirian menika Ya podang kuning sih. podang kuning riyen. Sing bawa wong loro Eka karo Wong loro. Unjar. Nggih. Ah. Wis ning kono. Kudu iso. Heeh. Ya. Yo, kowe kok ben kaya wayang golek dirogoh kaya ngene. Gak. Ngapa? Aja Aku mikir. yang dalang iki wegah. Aku yang dadi wayang golek yang dalange Pak Kangkom moh. Lah apa? Ayen buduwi gelem aku. Eh, Butuhi iki lho. Yen Pak Kangkom moh aku. Ya. Ora len wis tak kei duduran kok. Sing muni maklare. oh iya. Nggih. Ya. Dibagi Sen- wong loro ya, Lek. Ya. Nah, kok semacamku Senat, menguasai to Lek debok kuwi. Menguasai kepiye? Wilayahku iso mbok kuasai ngono lho. Ya iso. Iya, wis bebas kowe arep mlaku nyandati ra apa-apa. Ya. Wayang golek kok. Nggih. Terus kelingan Terus apa kewo karo aku? Ngapunten Bucange jenengan tidak teng wingking riyen nggih. ambek ngono nanti. Bucange kersane teng wingking. Iya. Kula tak jago-jagoan kalih Limbuk. Bu, Apa? lambemu nek domble ngono to, Bu. Kowe pengen tak cium ye. Aja ngono ki lho, marah-marah mantene wae. Ora apa-apa. Bu. Ayo. Senadyan wu. Nadyan kok Oh, senadyan. nadyan. Nadyan wujude Pas. senadyan. Ora apa-apa pas kok ya. Pas. Nadyan wujude peksi. Salah meneh. Mau waise Iya. mau lho. Waise Sip. apik. Pripun? Hah? Pripun sing bener pripun? Taruh kalah.
Nadyan wujute mung peksi. Ah, apik kok Eka we. Ora ngomong we diprotes to. Lho beda no. Kurang no. Kurang ora penak. Lah kowe lek dibayar kurangnya ngoyak-ngoyak ora? Mboten nih. Lho. Mboten kula ikhlaske kok. Kula mboten ngoyak-oyak kok yen tegel ya panganen ngono aku ya. Iya ki men cilik sithik majatahe yo nana. Sithik kok. Ambekanmu yo sithik mesti. Awet malan. Lek aku apa kowe lek? Kowe. Aku. Nah, untuk padang nago lamun iku. Nah. Oke. Panas. Ora tuh minggir panas. Era. Wah, Pak Kangko. Piye ya kabarmu, Cek? Alhamdulillah Pak Kangko sehat. Oh, syukurlah sehat. Sehat jasmani rohani. Alhamdulillah amin. Jare bojomu ra penak. Tesih kok. Tesih penak kok. Masa. Lah aku kabare kanca-kanca jare bojone uncek bengi iki ra penak ngono. Tesih penak bojo kula. Oh, cek penak. Tesih penak kok. Kok ora penak pripun to? Maksudnya ora penak awake ngono lho. Oh lara. Greges-greges ngono. Mboten. Oh iya. Sehat-sehat. Oh iya, syukur nek sehat. Lah nggih, lajeng napa to? Ora apa-apa. Ajeng ngeroki. Ora mung takon. Saya bojomu kok modal ngono to. Ayo Kak. halus manis nang Iki lagu nganti entek kowe posisine kene ora entuk medhun. Siap. Siap, Bos. Kowe iki tenang ora ambrol, kowe iki enteng. Lah aja meneh kok kowe lagi debok iki nyangga gunung loro kowe kuat lho. Aja meneh kok kowe. Lah gunung-gunung ngeten no ya. Senes gunung tenanan no. Aku tak cocot kene iki lho samar kuwi mak bles ngono lho. Gek kene iki yo nek mbles yo sisan petuk kayune ki dadi sundukan malah kok. sundukan mbok pangan. Mah. Ngopo mah? Kah cilik. Bacenan nembang ka aku tak ngetok wit sik. Iki neko-neko. Lola laline. Peke ora apa-apa. Engko nganti enek setan liwat ngerti-ngerti marek tenan apa. Ngecilaka wis setugel ora disikil dadi sitok. Engko digeke pasangan akeh kok. Pasangan. Malah awet rasa ngedusi. Oh iya. Golek isi podang pita. Modele ka, modele cekelan cagak kaya ning pinggir rawang modele. Iya. Wit ibarate wit iki kan gunung. Nah, iki gondelan wit. Gondelan wit. Iya. Wis ngono ya hati ya. Bisa ya. Heeh. Ora dikroyok semut mbuh engko. Heeh. Batang po. Mikir. Bunga engatiku.
Ngapa? Rapopo takon nang mburiku ngawal ingsun. Ngono diawal digowo. Ngawal. Digowo Mau kirik berkencan sama si Limbu. Oh, iya. Ya Bu ya. Wis rasa digagas mburi Bu. Kuwi untung wayang lho. Lah piye? Umpama enek nyawane genah gaber-gaber mbuh moh lho kuwi. Ora ngerti. Napa? Apa Mas Uncak seneng karo aku? Nggih. Seneng aku. Aku ya seneng karo sampean. Iya, Mbok. Ya sekata sehidup semati. Iya. Dimanapun aku berada harus bersandingan dengan Mas Uncak. Oke, Beb. Saya di sini. Nah, siap. Aku harus mengikuti kamu, Mbok. Iya, Iya. siap. Dimanapun kamu berada, aku harus ngikutin kamu. Jangan sampai kelihatan sama orang lain. Oke deh, siap. Wah, kiku, kiku. Ya, iya. Wis tugel gendeng. Piye? Sudahlah. Bu, ada orang yang mengganggu kita, Bu. Nggak apa-apa, Bu. Biarin aja. Yo. Lanjutin dong, Kak. Yo. Aku romanan sama Limbu. Ya. Nyanding bisa dadi tombo Jos. Bu, kamu jangan jejek-jejek saya dong, Bu. Limbu, jejeknya apa? ini Limbu jejek-jejek. Lek, Oh iya no. Jejeki nganti suaran mak. Aduh dong. Ora kuat ngali yo. Wis, Iki Rene. dijogeti lho. Oke. Ngali ngono. Joget ngono. malah koyo bayi Karo adus joget. ning Ya. bak. Yuk. Entar dulu ya, Bu ya. Nah, kudu iso Anu, metu. maduk ke. Ora iso. Kudu berusaha. Jaluk tulung, jaluk tulung. Aku anjloke iso munggahi lho. Aku gak nulungi kok mbok ben. Buat ditulungi to, Pak. Gah. Ya ampun. Niku enten lho cerita. Ngopo? Wong adus ning kamar mandi. Heeh. Sing bare lak rencange. Heeh. Niku ndelah anjarak bake disatne. Dewe yo wis kadung nekat nyemplung jero bak to. So ipik-ipik ning jero kae. Aja buka wadi ngono. Maduk ke mriku to? Wegah. Medhuk dhewe wis gerang kok ditakon ngedukke, kaya lempoh wae. Nggih. Aduh. Pak, Apa? Pak, tenang to, Pak. Maduk to, Pak. Medhuk dhewe ah berusaha to. Sekuat tenaga. Buset. Yes. Kayak. Lah yo. Ayo, podang kuning. Sesuke gawe ondo nek wonge cilik yo gawe ondo cilik ngono. Mah, Sakmene. wis ora sah. Ya. Nikmati apa enenge ae. Ya ngono ya. Iya. Saya menikmati sini ya sini gitu aja ya. Apa? Menemati sini ki sini apa? Sini loh. Sini ki. Acara bengi iki. Oh, acara bengi iki ya. Medhep rono. Iya ya. Ya, sini medhep sono saiki ya. Oke. Langsung garap danduk ya kah? Nggih. Untuk menyingkat waktu, yuk buka saking kendang ya kena. Yuk. Ya. Yuk. Monggo podang kuning dados. Yuk. Podang kuning. Lokek Mas, lokek yuk.
esuk nganti bengi yen nganti kang Jaran tak sawang mensok ning epang retireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakon nyanding siran luyuran anggolek sing tak sayang ungkeng-ungkeng nang nggon goleki nora koso esuk nganti bengi Tanggune ngipun luar biasa nggih Mbak Eka. Menika panjenengan saking Bapak Tarno Tania Jaya. Heeh.
Siayi kene kuwi lek mirsani wayang Nggih. kuwi gatekne tenanan. Leres. Nggih. Ora ana sing nyuwun lagu sitok-sitok. Nggih. Dadi Oh, gatekke tenan. Leres Nggih. pyayi budaya. Budaya. Dadi dicaos sapa kersa kados Pak Suradi dalu punika nguri-uri kabudayan saestu. Betul. Mangertos nasibe para seniman. Nggih. Nggih senajan to kahanan kaya ngene isih kersa nanggap wayang. Nggih. Ngono lho. Sing jenenge tamu ya Lek ya. Tamu. Teko arek melu urun. Nah. Kuwi tamu. Iya, mbah urun wujute biaya, beya, mbah kuwi donga. Nah, muga-muga numrapi kanggo awake dhewe. Lak yo ngono to, Lek. Amin amin. Diberkahi piyai sakmene akeh. Wis suwe lho, Lek. Lah iya. Mm. Sebewe degae yo ngene iki wayangan. Iya to. Yen aku ora aku. Lah ngapa? Njaluk rame ora nanggap wayang. Apa? Golek ngirit tok buran aku. Golek ngirit terus nanggap apa? Wong watuk. Iya, iya. Kok nanggap wong watuk? Wis rame lho yo an. Wong watuk pirang-pirang lumpuke kan wis rame. Iki anu terinspirasi anu wong do senggake. Ya ya ya. Matuk. Luar biasa. Satu kali lagi pamundhut saka SKFC. Nggih. Tondo Engko moto. sinden-sinden kula niki mengke nggen gara-gara. Oh ngaten. Tondo mata ya Lek ya. Diaturke san. Tondo mata. Iya ya belek. Ya weh apa kuwi? Tondo moto. Tondo mata iki dudu belek. Lha apa? Ya tondo mata oleh-oleh. Oleh-oleh to. Lagune apa? Nang Anu cek kenangan. Tondo moto. matane sapa? Matam Lah ngene ya. aku rawani aku mau sarep ngelokke matamu ngono kan yo ora penak to. Ora apa-apa bahasa Indonesia kok. Bahasa Indonesia wae ditiru cah cilik-cilik malah Pak Kangko. Apa? Matamu indah bagai pola pimpong. Nah, bahasa Indonesia ora apa-apa ngene ya. ya ngono lah ning kono cekak aos lho. Ngapa? Matane sapa? Ngono kok. Terus aku mau jawab langsung Pak Kangko matamu seperti bola pimpong kedawan. Apa? Suwe diajak Nggih. selakonangan. Ya. Lagune Tondo Tondo Mata. moto. Oke. Mule wong diaturke nggon gara-gara. Nah, nggih. Nggih. Kagem dulur-dulur SKFC. Ya. Mliginipun adminipun. Iya. Ya, jas. Ya. Langsung garap saken. Yo duit. Oke, Saken. siap. Iya. Buka gong, monggo. Buka kok gong le ora lumputi kendang ya balungan to. Ora apa-apa isa kok. Gong saged to. Apa iso? Bisa. Terus Ya terus dieloni liyane piye? balungan. Contone piye? Masa gonge suarane magur ngono? Lah suara gonge pripun? Suara gonge pripun? Geler ngono kuwi. Lah gonge mriko napa jenengan? Ya kono. Lah kono kaya ngeyel kuwi lho. Iya, iya bener. Sosoke kono ki kene apane iso gur ngono kan iso ya. Iya, wis manut man bos cilik iso mungkret ngono nek nesu. Ora. Ya. Ya, iki sing Enggak. mirsani ning YouTube Nggih. tembus 1.200. Amin, amin. Hebat. Oke. Oke lho, iki sing nonton ku sak dunia lho. Oke. Dunia. Nggih. Salam sik kanggo Dulurmu yo enek to mesti mirsani to. enek Dunia lelembut. Dulurmu. demit kuwi ngawur. Lembut iki maksudmu awakmu cilik, halus ngono lho. Alah, dunia lembut kok. Lho cilik-cilik. Cilik-cilik iki salam sik kanggo kancaku sekolah dhisik. Iki apa tahu sekolah? Ayo sekolah. Sekolah Iya, iya, kene Nek. sekolah kelas piro? SKKP. Apa? Sekolah karepe ra karepe. Iya.